selerane kaya ngene iki. Lah emang Mbak Jumpe ngopo? Hah? Mbak Jumpe iki ngopo? Mbak Jongpe ya ayo. Ayo nom-nomane. Tapi kan gimbur-gimbur. Mbak Jongpe iki ayo. Neng kan wis tuwa jarake karo sampeyan. Golek bola. Golek bola tuh, Pe. Bolane neng Banyuwangi ya ngono. Saiki ning kene ya ngene. Ayu ning tuwa kuwi lho. Kula ardi nyingkrih, ardi mo mergo wedi lek keracunan susu sing kadaluwarsa. Ya. Ayo lagune yang kedua. Krikis. Anu Nah, apa nah, jenenge? nah. Pujane sik. Krikis ae. Iki sapa Ardi? Isa, Pak. Mboten saged, Pak. Wah, mboten saged.